Gekek ser ser ngeng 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 ser ngeng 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 ngeng. Lah Bagong iki ngopo to kok ngangeng-ngangeng lho Ageng iki ngopo ngangeng-ngangeng ora cetha ngono kuwi piye? Aku ngengeng-ngengeng ngengeng-ngengeng numpak sepeda motor aku suka-suka paling suka. Aku wis lulus sekolah ya karepe to. Konvoi no namanya konvoi anak muda kok. Konvoi ya aja ngono kuwi. Kowe iki salah ngono kuwi. Kowe rung duwe SIM kok konvoi ngebaki dalan kaya ngono dalan mbok kebaki ngangeng-ngangeng apa dalane nggonmu dhewe. Apa duwekmu dhewe apa dalan kuwi duweke mbahmu ngono lho. Ngerti ya? Ya wis I'm sorry. Oh dalan wis pokoke tak nggo dhewe. Ngeng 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 ngeng. Ngeng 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 ngeng. Ngeng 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 ngeng. Ngeng ngono. Budal ayo. Budal mangat. Ayo lho kanca-kanca diampiri kabeh. Budal iki wis budalan konvoi Bagong lulus. Oke oke oke. Budal. Lah iya wis, lur kanca-kanca sedulur-sedulur kabeh tak kandhani ya toh. Zaman sekarang udah berubah, udah berbeda dengan zaman tahun-tahun beberapa tahun lalu, 5 tahun, 10 tahun yang lalu wis beda ngono, ya toh. Saiki iki euforia yang berlebihan. Terkadang euforia yang berkelebihan. Anak-anak kuwi merayakan kelulusan dengan ngono kuwi ya toh. Numpak sepeda motor diglayer-glayer nang dalan, ngebaki dalan. Ngono kuwi ya toh. Terus seragame diorek-orek, ditipek-tipek, dipilek ngono. Lho kok bangga ngono kowe jek bensin njaluk wong tuwa. Kowe tuku pilek aja njaluk wong tuwa ibarate mbelen kowe jek kon ngusapi wong tuamu kok kemaki ya toh. Alah lur lur, mbok wis kaya Bagong iki lho bangga. Bagong iso lulus, sekolahe lulus ngene iki matur nuwun ya toh. Puji syukur, syukurlah alhamdulillah puji Tuhan. Ngono lur ya toh. Dhewe kudu ngucapke manuwun dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Aduh dikai lancar nggone sekolah ngono kuwi, sekolah ya toh. Kae anake si A kae sekolah bolos-bolos. Mangkate kok omah iki jarene mangkat sik, mangkat sekolah. Esuk-esuk sengene lagi metu sibu. Nyuwun pangestu Kang Putra badhe sinau. Awan sengene nang tengah simbah. Bingah-bingah kong wayah mantuk sekolah. Ngono jarene. Wayahe mangkat ya mangkat sekolah, terus sangu ning ora tekan sekolah. Lho lah piye ngono kuwi to. Wayahe kanca-kancane do mulih ya mulih. Terus do urunan. Wis iki ya mikku iki ya copat-copot ya arep tak modifikasi piye carane ben ra copat-copat mlorot-mlorot teruskan. Ya toh. Weh, anake si A si B kae lho. Alah, esuk lho budal. Aku budal ya, Mbok, budal ya, Bu, sekolah. Pak, aku budal sekolah. Wis, arep budal sekolah. Sangoni, nek ora sangoni bensine motor ora kebaki wis aku ora gelem sekolah, ora gelem budal. Ngono ya sangoni bensin barang sangoni-sangoni nggo duit nggo jajan. Jebule kanca-kancane do mlebu tekan sekolah do mlebu, ora mlebu sekolah. Piye ngono kuwi ora tekan sekolahan, ora tekan kelas ya toh. Ora tekan sekolahan goleki gurune, ora enek. Si A si B ora enek, ora mlebu. Aduh piye. Ya toh. Bagaimana akan nasibnya bangsa Indonesia kalau generasi penerusnya seperti itu ya bagaimana, ngono toh. Ah, Bagong ikut prihatin iki anak muda, generasi muda sekarang ini sangat memprihatinkan sakarepe dhewe ngono kuwi to. Konvoi, kelulusan wah dirayakan dengan sekolah, budal sekolah, lho sangu, ora tekan sekolahan, ora tekan kelas. Waduh, pripun ngoten niku ya toh. Wis berat, ajur ajur. Bagaimana nanti jadinya nasib bangsa Indonesia ini 5 tahun, 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan kalau generasi mudanya seperti itu, aduh, ya toh.
Turut memprihatinkan, Bagong ya turut sedih ngono kuwi ya ta. Ngono ae lho rek, do sing sregep sinau ben pinter sekolahe ya toh, sok rek gede ya apa yang kamu cita-citakan itu tercapai ya toh.